dadi kaki-kaki lan ini-ini. Muga-muga dadi tepo palupine para penduduk sing enten ngene talun mriki. Muga-muga benjing nek mantun gadah damel kula dongakno ndang lunga kaji. Ibadah maring Gusti Allah lunga nang Mekah Madinah. Tapi mpun lali nek mpun dugi enten luwe dhuwit monggo didamel tumbas sepeda. Cek kena damel ngusung gabah. Liwate liwat sawah. Nubro walura. Tiba melumah. Katoke bedah. Biyen lah anrek. Lho ngeten iki lho Pak Kasianto sik kurang puas nekaken karya budaya dagangane pun lengkap. Lho atik nekaken bintang tamu nduki Jakarta. Nggih niku vokalis yang tertampan salah satu personil dari ST12. Maka kami panggil sahabat kami, inilah Master Charlie. Tepuk tangan dari saudara. Tapi ngene pun sewu derek kula jelasaken, Charlie niki sanes wong Jawa. Masih kula rasani lambe sampe meniren nggih mboten ngerti. Wong acene dadi wong Jawa niku. Sing enak nggih kula susule mawon arek niki. Nuwun sewu derek-derek. Goblok ban dikunjene. Sing kula celuk niku wau Charlie. Pungkasane sing metu sapa? Cakare nyambek. Ya iki kaya cakare nyambek. Iya. Masih kaya cakare nyambek ya gak masalah. Nggih kan sampean kenalaken niki namine Oting. Oting ya. Oting terdiri dari dua suku kata, O dan Ting. O niku anak. Iya. Ting niku ngeden. Lho. Mangkane nek ngwasno aku iki sing telaten. Potong aku lak potongan kebelet. Cara ngoten niki lak gantine terobos ya. Iya. Terobos almarhum. Gua terobos dibake oleh ketek. Aki iki dudu kaya ketek goblok, ya, kaya nyambek. Ya prek kon ditekakno mrene iki gak dikon lapo-lapo perlune dikon ngebur masyarakat talun. Kon kudu gelem kon. Lah mangkane awak dhewe mangkan budal yo kari won. Oh. Budal kari sepedaku moko mbok kono mbok alas. Alas endi rek? Iyo alas ndawar kono mancal dalane won tak kandhane kon. Opo? Enggak enak. Hei. Kaitan gak enak rek. Kaitan gak enak nah. Iki tahun 2011 iki dalane pancen gak enak deloken tahun 2012. Opo Oting? Ceglongane tambah ombo-ombo goblok. Menih ditembel. Ditembel mek jenang ngono ah. Tembel jenang apa sih? Iyo. Ditembel aspal tir tir tir. Lho ngene iki won ya. Iya iya. Awak dhewe kan ya karin liwat gua penonton-penonton ngono. Oh iya iya iya. Maripun dhe Pak. Pak kasihan pun di anu nih kerombongane. Oh iya iya. Oh gane mriku gane abang-abang mriku lho. Oh iya iya. Candeng salon kan. Oh iya. Marono monggo mriki Cak Unting. Oh iya iya. Kenal mbak aku. Duh, dibae kenal. Oh, kenal dibaik. Aku ditutono arek-arek jane. Oh. Mar jare monggo anu pinarak riyen jero. Waduh. Oh nang jero omah kon. Iya dikocak kasihan nggone wale palang. Terus tamu dilungono kursi palang. Iya. Marono wis ana kono. Iya. Cak kasihan nyeluk sing wedok. Iya. Bu Wul. Pukul, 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 mana lalu pukul? Raya pukul. Ya sih kerumah pukul, sih nggak kerumah tapi pukul lah, ngono lah. Warno, eh kita cak Oting kenal lo. Oh iya. Ya manggut kita pun kenal kulo niki. Oh iya. Pukul wong kanca kulo. Oh, kanca mbuta iku. Kanca sekolah goblok iku. Lah, berarti kan kaget biyen kon. Aku pernah pacaran ibu. Loh, iki sak kelas. Oh, sak kelas. Anu sak jurusan ngono lho, Won. Kono sekolah apa kono? Kono sekolah SMA waktu iku. Lah kon playgroup. Eh, apa playgroup iku? Lho sak dalan kono iku. Oh, iya sak dalan. Begitu ngono dilebokno nggo kono, bleng aku lho. Eh, Cak Utenge gara napa-apa rek ngono. Oh, iya nyamikan ya. Lah njaluk sing wedok kan sing wedok nang jero, diculuk. Bun-bun jare ngono. Lah kok bun? Bunda goblok. Karo istilah, kon iku setupit kon iku. Apa setupit iku? Goblok iki lho setupit iku. Walah, dari Cak Kasianto nyeluk si wedok nyeluk bunda tiba ya. Lah nek Cak Yan wong anu pose desa nyeluk
bundah. Ngono aku. Ya kemajuan Cak Uding jar ngono. Lah terus sing wedok nyeluk Cak kasihan to nyeluk apa? Ya panda. Apa panda iku? Hah? Apa panda? Ya iku nek bunda panda iku. Papanda. Oh papanda. Papanda. Iya. Kok panda? Lah metingkrang ngene malian. Ya nek aku duduk papanda aku. Oh iya, apa? Papan atas. Apa papan atas iku? Ya papan dipe nggo ndukur goblok. Papan tingkat atas. Marung tane ngene. Eh jopo no camilan Cak Unting jarno. Ramah tamah wong. Iya, marung dirisno sumangka won aku. Oh, gak panen sumangka sik iki. Sumangka apa? Oh, tanpa biji. Oh, seneng ngamut. Iya, soalnya untukku lak gerowak kabeh. Ya, engko dipekno sing alot-alot kuwatir untukku agla-agli lho. Oh, dipek sing gamok-gamok. Iya, tekno anu sumangka tanpa biji. Tak tekno wes entek. Entek. Marung mlebu maneh. Pekno camilan Cak Unting mlebu ngepal. Engko sak kresek. Cek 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 cek. Kau mau apa boleh cek-cek-cek kacang goblok, kacang. Eh kacang apa rek? Lho ya kacang tanpa biji. Oh nek kacang tanpa biji ku. Kacang tanpa biji. Lah ya kari kulite tok. Mosok kon pakani kulit kon. Sangkano jangkrik bi aku. Kacang yang tanpa kulit ngono lho. Heh, kacang tanpa kulit. Oh tak kira tanpa biji. Tanpa kulit. Bareng ngono anu cateng iku kadhe tak guwak kok iki ngono. Tuwase kula mplok ngono. Kok diguwak plek ngono. Plek ya. Nek lho isine dijupukno. Iya. Marono kok toples won? Kok toples. Lah njuk gatak-gatak wahno tak lirik tok. Iya. Tak jupuk ngene plek tak amplok. Astor ya itu. Astor nyaimu ah. Lah apa? Kapur semut goblok. Hei. Kok kapur semut kan badok iku lho. Gak ngono sangkane serangga be aku iki. Iku astor. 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 Keliru Cak Uding mulane kok sengir. Kelintu Cak Uding niku saneng anu astor campur semut sing niki lho ngono. Oh sing iki. Mar sing ireng-ireng cilik-cilik won. Iya iya iya. Waduh tak ngene tak mlok. Pak gunae won. Tutuk sanggahi. Apa iku? Hah? Apa? Tletonge wedhus. Coklat. Lah ya coklat dikelinti sak mene-mene. Yo coklat. Nah, mar ngono won yo. Begitu ngono anu pun di kamar kecil ngono. Oh, apa kamar kecil kok rek? WC goblok. Oh alah. Oh gane wengking. Oh iya iya iya. Pundi sik mriku lho gane mburine wengking kira ngono. Apa mburine wengking? Ya mburine mburi lho won. Jadi wengking ana ya. Gane wengking. Aku lihat merepet-merepet won. Iya iya. Bareng ngono ni sore cendelo krungu swara aku. Lho, lah ya cak kasihan iki lho nanggap lodro kok anu anake nyetel radio ngono. Lho, tepake apa? Campur sari ngono. Tepake apa? Tarung ana sapa rek? Nyetel radio iki ngono bareng. Kok kasane duduk radio. Tepake sapa? Kemanten. Ya Sundari ku mang. Mbak Sundari. Latihan menyanyi kok. Nyanyi apa rek? Nyanyi ini koyo terbang gedor iko. Lagu apa? Elir-ilir. Ya apa le nyanyi? Tarung ngono aja. Jare Mbak sapa Mbak Sundari. Iya. Nyanyi lir suarane enak wong jare. Ya apa? Lir-ilir lho. Macak ngono suarane. Kasete mensile. Kasete mulet. Tak rungokno maneh. Kok kasete melengker ngene aku. Mari apa ngene? Heh? Mari ngene apa? Dewale. Mar tak rungokno suarane enak won. Oh. Lir-ilir. Suara Sundari. Oh iya. Kenak-kenak oh. Lho ngono iku. Iya. Lirilir, lirilir. Mak bapak engko aja nglelir. Hei. Apa bapak gak nglelir? Lho sano pegel. Oh ala cek istirahat. Rong bengi kan gak turu. Oh iya iya iya. Ngono lho. Cek istirahat ya. Bareng mbak-mbak iku mang menyanyi. Iya. Maru mas iku mas seget. Oh iya. Iku lak tentara won. Iya. Begitu iku lek soalnya kait ngajari bak bahasa Jawa. Oh iya sigap ya. Iya. Lirilir, mak bapak engko aja nglelir. Jane ajarane kan keras-keras mangkrik ngene. Iya. Tak icuro-yoro-yo dilungkas kancange tak blokodo. Apa? Apa, he? Apa blokodo iku? Oh
salah paham kan iku. Apa diplok kodo? Kan iki wawasamu lak menjuru tutuk kono sih. Diplok kodo iku apa? Koncane kon iki kopi ora jelin ngono. Lah apa tiba ya? Kodo iki nek cara nggonku kono. Iya. Iki kecak foto. Oh, dijak foto bersama. Foto bersama. Tenangan, Teng. Ngono iki Mbak Ndari menyanyi maneh. Iya. Ojo njaluk, Mas. Ojo njaluk, Mas. Wong mripatku yo cek ngantuk. Njaluk kadoan iku lho. Oh, kadoan. Kadoan ono ndukur kuwape. Iya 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 iya. Ngono marlo terus anu Mas Sigit. Mengkrik maneh ngono iku. Mengkrik. Masih lunyu kon tetap tak penek. Lho salammu kon. Ala apa aku kok ura-ura iku? Lah apa dipenek barang? Lah apa dipenek? Koncane anu ning ndukur kabeh. Oh tumpuk undung. Iya, tapi yo. Tur tak kasihan yo. Nuwun sewu yo. Iya. Begitu anak yang menyanyi enak-enak. Iya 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 iya. Tak kasihan mang celonuan licin. Iya, gawe jas. Oh, krungu swara enak mlebu kamar pareng. Ganti sarung. Kata sembahyang gobok. Oh sembahyang ta. Kon kosong ngene-ngene iki lho. Lah cuman ganti sarung kalau dhewe merinding rek. Lho kate salat. Oh ganti salat. Yo tuk krungu nyanyine anake. Iya. Ganti sarung ngene iso melok menyanyi. Ya apa cari kasihan. Yang ngono saiki dadi bojomu cek sore kok ngajak turu enten ono aku barek makmu. Apa sih? Lapor tenan aku mbek makmu iku. Lho, ngenteni mbek makne iki engko tombang diitung bareng. Oh, dibuka bareng-bareng. Oh, ngono bareng-bareng ngono lho. Alah wong kon nek kon negae terus mani. Lah bakal iso. Nyanyi apa sih? Nyanyi iku mbok sing maju-maju kae rek saiki. Walah nyanyi nopo ngarep. Sing iki lho sing alay anak layangan nongkrong pinggir jalan sama teman-teman. Apa? Ngaku nyanyi durung tutuk kok saikon lembengnya. Lho masalahe kan musike enak. Berarti sok kon joget ya. Masa Allah joget gak entot kon iku lho. Won takon niru jogete penyanyi-penyanyi sok kon. Aja katek jogeten menungsa won. Lah joget apa, Ding? Jogete demit aku iso. Oh nah demit joget iki. Kon tumon joget. Demit joget. Ayo demit joget terus akon. Ya karo. Wong jogete demit gak eruh ngono lho. Kon. Lho ya apa rek? Kok dolek ana nggo grombol kono goblok. Apa? Apa aku nelesek demit iku? Ngono lho. Nek kon iso joget, tirokno jogete idul dengan gaya ngebor. Iso ah. Iyalah, ya tawur. Lho, ojo diawur. Lah iso ngono lho. Ojo diawur. Lah iso diawur gak tau oleh diawur iku. Wong jogete inul ya. Ya. Sing joget ngebor. Ngebor. Sing muru joget iso bangkitmu. Oh, nah iku, Dik. Lho belum tau ya. Pak kon aku teh. Lha ya prek kon iki. Kon dipak iku. Kok becik kon jek gak eroh, gak rubelas iki lho. Hae kon aku. Lho ya takonno mbokne kono goblek. Kok jek takon aku sik kon iku. Wong jogete inu lek. Awas ya. Ae cak, gekno koplo cak. Hae ngebor. Apa inul kok tatok ngene iki? Kon seneng nek inul anyang-anyangen. Ya iso kon iku. Berarti kon iso kon. Ya iso. Ah saiki ganti. Ganti joget sapa? Blender nang Sidoarjo nang Krian. Iya. Tirokno jogete Uut Permatasari sing sikile tekuk sese. Alah tekuk. Modar kon. Tekuk sese meneh gawe entos tekuk karo lho geblak aku. Ya iso kon iku. Goblok cak. Enak sih ya? Berarti isok kan? Ya, asa ini mencolot teng Jawa Barat. Joget siapa? Tirone jogete Nita Talia sing bokong di sendat-sendat. Jogete Nita? Nita Talia. Wani Biron.
Koplo cak, ayo. Dor. Dunen. Hah? Lho kan jogete ngono iku. Ya tapi bokonge sawi penceng ngene rek. Lho mencane bokonge sisian iku. Nek iki gak entos kon. Jogete sapa? Dirono jogete lihat trio macan gak entos kon. Trio macan? Iya. Aja kate trio macan. Lha opo? Trio nyambek iso aku. Ono trio nyambek. Trio garangan lho iso aku. Ano? Ya ono. Ya trio macan iku mang. Ah, iso. Hae koplo Mas. Iku. Lapo? Ya, apa sih kan iku? Lapo? Lah, trio macan-macan ini sih, ganda sih goblok. Nah, lapo? Lapo ndasku kok ica iku? Ica iku kotak, duduk dasmu. Apa? Ica iku kotak. Picek baik kan iku. Wong das gambak temut-temut datanya kotak. Tak trio kotak. Nah, iku jogede trio macan. Trio macan. Nah, saya ini gak nolak busing ini kalau ting-sing. Asul oleh. Walah, sing. Kicik-kicik. Ah, ini kan. Kicik-kicik. Ahem. Awas loleh. Apa? Asyololeh tak awas loleh. Asyololeh. Lho kon mang soalé ana wong dodol tahu ya. Yo yo. Kok sing dodol kan akeh. Yo. Sing nonton akeh gak sak liwat ngene. Awas loleh. Iku angin nggirno kanca. Ojok minggir po kesukan lengo sing panas iku. Sing lagune ngene ka. Tererereng. Tererereng. Perawan wiwit cilik ana ing perantauan tak rewangi Mas dodol pakaian aku nek turu sampe gak mau katokan. Apa? Apa? Ala apa turu gak katokan iku? Hah? Tapi lak celonoan sih. Oh celonoan. Oh celonoan. Ngono ngono. Hei, apa? Ana kebakaran. Kebakaran? Iya. Oh, iko pon. Apa? Iko. Totote ombuwo. Ponaku rek. Ponamu. Ponaku. Awas aja nang ngarepe kesedot kon kok. Ayo terus no. Ya. Yo. Ma anakmu mandi teh, ma anakmu mandi temen. Wong tuwa. Gara-gara iku lho. Ngeribu ya. Kalalekan salon kapok kon kok. Donga-donga. Ya ya. Ma dongamu mandi tenan. Aku gak oleh campur arek lanang. Larangan rek. Wingi turu ma aku ana lapangan. Aku wis digawe pancaan. Kunci pas luas deso. Oh, luas deso. Ngetan asan lho, kono. Tapi si jine mbak, sing nyanyi lanang jujur. Ono si nyanyi lanang? Kono. Ini. Ma anakmu iki Joko, wewe suwe, ono ing Surabaya. Ono kutho Mas aku cek durung kerja. Nek saiki aku ketandol rondo. Koro iki rek. Iya. Ono teruse. Ono teruse. Rondo, pokoke wedok. Gak lungo, gak tau melok. Pengen nek turu, mesti ngorok. Bareng tak grapak tatak no pentile coba. Cece ngono mamok gelem nyisoni kan biyen. Lah apa?
Tapi siji mek. Apa? Nek laguku dhewe. Lagumu ya ana. Nek laguku dhewe ana dhewe. Ya apa? Pon wetengku kerontongan. Mulai dorong sarapan. Nemu bunter-bunter tak kira jajan bareng tak emplok tak no tretonge jaran. Cukur kon. Wong jane kono gandos menyanyi ngono. Kene iki gone gudange nyanyian lagu nenek. Ledo Rido Roma. Heh, Rido Roma entos kon. Sing apa teh? Sing. Supri. Supri. Supri ta seprot iku. Mulane kene iki gak kenek dikai sembrono kene iki. Serpian mama. Apa serpian? Ya ya apa iki? Ya. Sing ngene. Sekian lama aku menunggu untukku matu. Kedatanganmu. Oh, kedatanganmu. Iya. Pancane ya iwun cok won. Ya iya, wong nyanyi gak gampang teh. Iya. Iki kudu menggeluti. Lho leren gelut bareng kuwi. Ya, lah, apa menyanyi leren gelut iku? Lah gelut Pak Demu iku apa? Gendeng agon iku. Menggeluti dunia musik. Oh, ngono. Iya. Campur musisi ya. Iya. Campur-campur sari bareng iku. Campur apa ae iku? Campur bleduk. Campur uli. Campur gemuk. Campur gondorwo. Kok campur sari? Campur sari. Wingi iya. Aku melok campur sangit bareng ngono iku. Campur sari. Sari ta sangit iya. Iku tak kira. Sing entuk lagu ngene biyen teng sing. Mbok lagu apa wani pun? Mendem wedokan. Wedok kok mendem man sih. Maksud iku kesengsem. Oh, mangkana aku kok wingi gembul bojo aku cili-cili utaku. Hal apa? Mendem. Ngono iku kakehan, Mbak ya. Ben ngomong apa kon iku? Maksud iku kadung kebimbang arek ngene iku. Oh, berarti tergila-gila. Nah, tergila-gila. Oh, tergila-gila mbek arek wedok. Iya. Kon gak iso mendem blas kon iku ya. Lah apa? Kon iku tawar kon ya. Aja gak sembrono lho ngene lho ya. Gak, gak. Kene iki malati. Gak ikon iku ono ngarepe lawang wan. Mendem edoan. Oh iya. Tapi ge duet rek. Hah? Ge duet. Lha lha apa kate duet bareng? Duet iku nyanyi wong loro dadi sitok iku oh, duet. Oh, kaya jeneng ngene iki kok. Iku gak duel ngene iki. Oh, ngene kok duel ngene kok. Iya duel. Oh, nek wong loro duet. Lha nek telu trio. Lha nek papat wartet. Lha nek limo warnet. Oh, lala. Nek enam kon ro. Apa? Warkop. Kok kan iku? Iya ya. Nah, nah. Iki kon mboke. Hah? Kon mboke. Iki kon anake aku mboke. Kon mbone. Ya iya. Wah, kon niku mbone koyo ngono lho. Apa? Mbone wetenge abuh ngono. Mboke lemu rek. Iku gampang nek carane iki nek iso kempes. Carane yo apa teh? Nanggonku. Apa? Disodok dising. Gendeng kon niku. Sapir yo apa? Sapiro? Mboke. Aja kemalmur lawan kon niku. Kok sangkane aku gak iso ngono lho. Jare mang takon. Sopo sing takon iku? Kemu inter kon iku. Lho ya lali maneh. Mboke. Kok gale muru iki kok kene. Lah apa penyanyi kok dekte iku lho. Hai hai muno hai muno. Apa sih ning? Oleh guyu digetno ae. Apa? Untune padha karo untuku. Ya bapak sih. Eh? Ya bapak. Menit tak jak nang omahku ayo pasang untu bareng. Loh. Ayo tarik suara. Yo kawa tenang engko. Tak kira kok engko. Rokok rokok muntah. Jongor gak sangun jane kon. Mboe. Teng. Apa? Ilatmu kok ngepang, Teng? Anggen murah ngono ta. Ilat kok ngepang iki lho. Kok ngene persen. Duduk pang iki goblok. Yen tak rangkepi blek ngene lho. Oke.
aku jaluk digawin ke Asolole. Duduk iku lagune. Oh, kale ngono ya. Kale. Oh, ya. Karo kon. Ayo. Ayo. Lapo, katen dolo dogon, Dong. Karo kon. Ayo. Ayo kene katut. Karo kon. Wah, eleke. Iki lho iladul kecandol iki. Karo kon tah. Le. Oh nyetah ya. Tak. Karo kon tahle. Karo sopo kon tahle. Kon tahle. Ya ora apa. Ambek sopo ae ngono lho. Sing penting ana matane. Simbok aku gede ana prawan coba takokno ngawur. Kon jeneng nek andak anak munda siretak. Aku ora peduli ndak barang iku. Ngelunjane aku ngajar kon jene. Ngono awakmu iki mangkane wong lagu iku gak gampang ngono lho. Iya Ding ya. Ya padha mengembang gae ya anjo. Aduh. Ki ayo ambukan dhisik ya. Kon kepingin gak pegelan? Iya. Tarik napas. Tok erung. Jarno sik petang dino. Lho iku. Ya tarine. Kaya Jackie Chan lho. Oh yoga, yoga. Matut kan ndi ku mate? Eh. Benak kene sih. Sikile sikile ngene. Ha. Ya tarik. Lah, ya. Hei, tarik rene. Tarik. Tak nemane. Lah. Metu tekan ndi ku, Bang? Hah? Metu tekan ndi? Gak, lu gak metu tok kon, Tan. Sing delok. Rasa aku metu ku nggonmu, Mang. Teko aku, Bang. Teko kon. Oh. Kanca iku akeh, Rek. Iya. Wong kancan kene daglane kene iki 11 saiki. Sik 11 lho. Heh.
Wesek 11. Lho, ono tambahan nyar. Sopo? Ya, ya. Mukti bareng. Pancene ngene wong yo. Ya. Wong belajar menyanyi pancene iki kudu kecili. Oh, ngono ya. Nek kaya awak dhewe kedaluwarsa. Oh. Dadi masih isak-isakno. Kon wis apal kan sing nanggap tetep. Oh, wah, nanggap iku. Ketuwen penyanyi, ngono lho. Dadi kedaluwarsa ya. Kedaluwarsa. Oh. Dadi nek kepengin sekedar kanggo hiburan, ngono ya. Alah, kon nek kon iki nyanyi apa ta rungono? Nyanyi wis sembawur sembarang kali, Mang. Apik. Kang ono kon nyanyi sambil berakrobat. Akrobat nyanyi muko ono. Lah iki mang lak akrobat. Yoga. Tuh yoga. Yoga. Kene ngerti yoga. Loh, ngene kan ngerti. Loh. Apa? Apa? Ngeduk lemah. Bareng delok iki ngene. Apa? Jarene bojone liwon. Ah, aku gak tau dikenek ngono. Kendeng aku niku. Kon goblok niku. Sekali-sekali bojomu yogan. Apa yo? Bojomu yogan ngene lho. Kok nawe kok yo galak ngene? Persis kodok temen. Apa? Suaramu kok kaya kodok? Heh? Kok kaya kodok? Apa sebabnya kok persis kodok temenan? Apa itu? Mak tau digendak betintang goblok. Mampu ngono kok takokno iku. Eh? Kan iso suarane kodok? Lah iso. Iku mang kodok apa iku, Mas? Iku mang sing sing ngene. Kodok apa itu? Kodok rondo. Kodok rondo. Apa bedanya manusia? Oh, kayak manusia ya. Iya. Oh, masih rondo, masih perawan. Iki gon-gonan. Nek unu ne? Kon gonir ruha. Gok waras kan lo. Gok warungnya waras salah sih. Suru. Kau bujara. Bujar. Nek kodok perawan. Perawan VC. Ya apa? Say. Ya apa teh? Ya apa ya? Say. Keng. Hah? Ya. Ngerenteh ngomong. Hah? Ngerenteh. Perawan iku nek perawan tuwek. Kodok perawan tuwek. Ya. Iki mesti nek bengi ngene ngerenteh. Suaranya geprek. Walah. Kadang-kadang iku ngene ngene. Kak munit tok. Mbak kikir-kikir. Gendeng. Tuh mau nono kodok kikir-kikir tadi. Gak ada mana sih luar nge? Ya apa? Kodok apa itu? Ini kodok anyang-anyangan itu. Kok kodok itu bisa bone banyu kok anyang-anyangan? Lah ya saking seringnya bisa bone banyu. Bisa mau ya mau kewan kodok? Ya. Sing kewan gede bisa? Oh bisa. Kayak suaranya kirik? Ah kirik. Kucing. Meow. Au. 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 Loh, kucing iku nek bengi kluthu sak ngono. Iya. Kucing iku nek wis wayahe pon. Iya. Wayahe tempur meneng. Au. Kok mosok kan bos gak iso koyo kucing. Kucing nek tempur mesti ngono. Oh, ya apa ya, Bu? Au. Menit cirun. Ganti gak biar itu. Itu nak kucing. Ada bebek. Jaran. Gila ngel. Cecek. Gak iso. Untungnya bolong gak iso. Ceceknya ngawas. Untungnya bolong gak iso. Iki nek kon ngerti suara bekecot. Wah. Ya bekecot. Gano suara. Ya apa? Gano. Wong. Suaran bekecot gak entos. Ya apa rek? Gampang. Ya apa? Gua boto ya. Ya. Sawat non. Unine bekecot brok. Sing brok itu suarane. Apa? Omahe remek goblok. Ya tapi lah muni. Suaran bekecot kon niku wis gak goyonan rek. Ya. Iki ana perlu iki mang lali ngene kapane. Napa? Cok ringisan. Cok kucang-kucangan niku lapo sih? Iki sak bentak parane nang omahe kon mesti minggat kon. Lha apa minggat iku? Iya. Lha apa sih? Apa kon gak tau wani metu aku kon? Hah? Gak tau wani metu aku kon. Yo perasaan rek awak dhewe. Hah? Wis momong metu. Gak iso met kapan. Dhuwit ku ndi? Kok dhisik ta lakon iku lho. Hah? Dhuwit ya sih. Dhuwit sing kok utang iku. Gak kok sak. Wes. Kok baik kok dadek lali kon aduh. Dhuwit sing kok utang.
Lah jek nek ngenteni sih rek, aku lak ngenteni sawuran sih. Kon kok mesti semoyo sih? Lho wong awak dhewe ngenteni sawuran wong kowe kudu utang wong. Sawuran teko sapa maneh? Kliwon. Apa-apa dolinan mercon kon yo. Kacat trombom kon kok. Apa dolinan? Iki lho dhuwit dinteni slamet iki lho. Lah dhuwit lung no rek, dhuwit iku lho jange tuku mes iku lho. Kok nagih ngono ta? Iya. Utange ben endi? Hah? Utang ndo ndi? Wo omah. Lek nagih ndo ndi? Terop. Patesen aku. Patesen aku. Ora ketemu nakon. Nagih temen. Utang nagih lu. Wong nagih lek nggo omah nggo terop kon bengino yo nggo terop. Eh kok nagih lan? Nagih aku. Iya, gak nyarep selamat. Gore cepet. Apa? Lah kan utang ben iki lho. Hah? Utak santap dengken kon kok. Kon ning nagih ta? Ya iya. Nagih sing sopan tetek wong aku ben utangi sopan kok. Ya apa nagihne? Iya sing sopan ya apa, Mas? Sopan ya apa? Ya basa. Ya apa? Mas Slamet, mumpun enten nah ngono lho. Mas Slamet. Mumpun enten ta, Mas? Apa? Iya trane nika. Oh ya sepurane saiki durung ono. Oh tadi durung enten nah. Durung. Asu. Eh, ngenteni teko iki lho. Eh, gede sih ta lah. Sawur tangga. Amat. Amat, Mas. Eh, sing mat iku kene. Lah sapa iki karo sing mat? Ayo, Wan. Ayo kene. Ayo. Ayo. Iki cepetan genteni kulo. Ayo cepetan genteni. Ayo. Kok kene ojo mbok. Ayo. Ayo kene cepetan. Ayo cepetan. Ndi ndi. Ayo ayo. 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 Bingung. Kok bundel ngene sih rek? Kok iso nyaur tak gak, Wan? Kon sing nyaur tak gak. Kon sing nyaur tak gak. Kon sahur tak gak. Kon sahur tak gak. Nyaur tak gak kon. Tak sotok lho. Ayo. Ayo. Tak gak. Heeh, sik rek. Iki kok tambahan teman-teman dhewe wis rek. Panjenengan nake. Lah masih aku lak yo nake. Apik koyo palang e. Sahur. Kau sahur tak gak? Hah? Sahur tak gak? Kau nak bundel tak kuat lo? Pak. Tak sita koplomu kon. Hei kok. Hei korupsi kon jo. Korupsi kon jo. Ah, wong goblok kok korupsi. Korupsi kon goblok. Sapa sing korupsi? Iki mang endi ayo? Lah kok tekan karo mang tenan endi? Wong iki cucu. Aja lalian kon. Oh, kene ketor meduduk. Iya ta? Ayo kok jenenge kono. Lah apa? Loh, loh. Kedele ono lho. Gemon ta lah. Loh, loh, ya ya. Loh. Ya ya ketara. Loh, loh iki. Loh. Oh, sabuk e. Lho iki rangkep kok rangkep. Sopo sing rangkep? Mangkane ndas muka andel. Iki. Kene kene. Katak sauri, katak sauri lho, katak sauri lho. Ayo. Oh iya iya. Ayo gas ajar. Dik dik. Lah karene sih. Duwe ayo. Duwe lho. Kok balik rene mana sih rek? Wah. Iki penipuan, penipuan, jelas penipuan iki. Kon penupian kon. Penupian. Penipuan. Sanjipak kon iku. Oh, sanjipak iki. Tukang tipu lho. Kon iki melanggar, kon iku melanggar apa? Hah? Melanggar apa? Lho, pasal 45. Oh, kemeruh kon iku. Lho, ngene carane ngene jelas aku diakali. Ya jelas ono sing ngatur. Hah? Lapor aku yang ngono, Mat. Gak terima, repot. Lho, masih aku yang ngono. Lapor. Kondo-kondo aku. Lapor. Repot. Kondo. Repot. Kondo-kondo. Lho, aku ngomong apa? Thank you.
piok. Arek-arek mang ya apa sih nek wong buku kelurahan ditulisi. Lah iki lak buku nyanyian iki terusan. Oh, nyanyian iki ketara iki. Iski kan ho iki kau iki. Apa loro iki? Kok kaya Agustusan ngene. Jannati he mereka yang iski karho mereka ngi. Acah ya, acah ya, acah ya. Cali caya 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 cali caya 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 cali caya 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 kok muni kono ya ndi mau rek. Cali caya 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 cali caya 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 cali caya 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 cali caya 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 caya. Langsung dadi dipilih rakyat. Wong lurah iki saiki demokrasi masih duit akeh, nek rakyate gak seneng ya gak dadi. Alhamdulillah rakyate seneng kabeh karo aku dipilih dadi rakyat dadi lurah sing bijaksana. Tidak ada masalah yang tidak bisa diatasi mergo aku lurah sing iso ngatasi masalah tanpa masalah. Iya kok kayak gaden ya. Maksudnya lurah bijaksana sing iso ngatasi sembarang masalah. Biyen kampung kene iki rusuh, sore rung ngalor wong kelangan petik. Sore tetek kelangan sepeda motor. Bengi kelangan sapi. Bareng aku dadi lurah alhamdulillah saiki situ wis gak ono maling, aman. Mergo bilang maling aku dhewe. Tapi pirang-pirang dina iki ya wis rakyat kene aman-aman ae. Rupane pendudukku ya wis pinter nyambut gawe sawahe sing maune ombo saiki ya wis ciut-ciut. Rupanya anak wong nanggap payung. Thank you.
wis ora dalane gak enak. Kondekture kandhanono. Dalan kene iki jeglong-jeglong. Ayo sabuk pengaman digawe. Sabuke. Habis-habisan. Didin. Mudun di, Mas. Teratas. Teratas. Gak lewat kono. Nyarter iku jenenge. 10.000. Ya, utang. Utang. Barang-barang ya diutang. Eh, gerdu iki mudun di. Janglot. Kon kok lewat gupitan-gupitan ngono sik kan iki. 15.000. Bon. Ban iku ya ngono ganteng-ganteng utang. Bon. Iki cacing udan di cacing. Kon mudun timbik nyambik. Mudun brak. Iki ngono gak lewat brak. Brake dalane angel. Liwat endi? Brangkal, liwat dapet. Wis tak dolok awak setat ta ya. Padha ae, kono ana kadang ya ana kadang gak. Kon ku sik nom-nom iso bobrak. Aja ngono. Iku jenenge gak api. Ping pira kon nang brak? Ping 3. Aja keliru langgananku lho kon. Iha. 36.000. Mari ayo ae. Mari riyo. Kon lak waras ya. Oh iya, syukur nek kon waras, berarti kon roh kene. Dik. Nggih, Pak Dik. Tolong aku celukno Pak Lurah. Lurah pundi? Ya lurah kene. Lurah kene iki? Iya. Oh. Ngene petuk Pak Lurah jan rene. Nggih. Kon tak tukokno pentol ya. Oh, pentol. Iya. Kale cireng nggih, Pak Dik? Heeh. Lurah. Lurah kene. Iya, lurah kene. Belum tahu dia. Hei, cong. Mrene. Kok cong ya? Tolong cong celana Pak Lurah jan rene ya. Nggih, Pak. Engko tak burui. Napa, Pak? Tak tukono tempura. Tempura. Iya. Kale sosis nggih. Oh iya. Hei, Min. Hei, nyeluk siapa? Nyeluk apa mau? Ya nyeluk apa mang? Hei, celok no lurah ya. Iya. Engko tak tukono layangan. Sing ngene iki lho. Aku gak dublek. Ngomong masih kalem aku lak krungu sih. Oh, gak dublek ah. Manmin apa Jo? Lurah kene ya? Ya. Hei, kan iku arek ndi sih? Arek kene. Kene aku. Arek kene arek Talun? Yo, yo asli kene. Asli. Iya. Lho kon kok gak ro lurahmu lho. Lho kon arek kene gak ro lurahmu kon nandi kon iku? Aku pilihan lurah nang gone luar Jawa. Oh, pilihan lurah lunga nang luar Jawa. Yo. Ndik endi? Nang Sulawesi. Sulawesi. Yo. Apane Sual Black? Iya nek kono gawin cek kebeler sakangamu. Sulawesi.
Lah kon pilihan lurah nang ndi, Jo? Nang Sumantra, Bro. Sumantra? Kan gak kepedok Sumantri. Sumatra ya Sumantri, Sumantra. Iku tekek yo. Lunga pisan kon pilihan lurah. Nang luar negeri. Oh, kok tambah ado ya. Luar negeri ndi? Nang Arab Saudi. Arab Saidi dengkulmu kena Arab Saidu Saidu Arabia. Ha, kopi itu Arabica. Gak ngelarang kon masih nang luar Jawa, kon nang gone Amerika, tapi nono kegiatan kampung gelor sing sambang liwat apa kirim surat kabar-kabar kon cek roh lurahmu sapa lurahmu saiki anyar rek kon cek ngerti kon lak kepeng roh lurahmu ah butuh temen ya tamatno iki loh lurae lurae belunge gak ono karena iki lurae mat karo rek Melok. Kencing. Kencelek. Dengklek. Eh? Dengklek. Dengkol. Babi. Oh, babi. Celeng. Garangan. Glending. Petekol. Petakil. Celingkri. Pedot. Podol. Cuklek. Pedodel. Kanto mana no unyi petekel. Kanto mana no unyi potol. Gulumu kan ada potol. Glendeng kan potol itu. Ikin naik petekel. Enak celingkri. Kalau tangan ini sini aku keluramu. Marahi rakyat kongkong ini lagi. Wis dikandani nek kapan iki lurae? Apa mu sembrono? Sembrono. Lurah kok jak guyonan. Nek kapan iki lurae sampe muring-muring ngene iki? Muring-muring ya, Mbak. Tin. Olehmu ndelodok kene wis. Ndelodok nyene arek-arek iku. Sing sopan. Ganti sopan nek lurah. Ndase desa. Ndase desa. Lurae muring-muring ya apa ngene iki? Lah iya. Peot. Nah iya. Lurah. Melo tak sampluk kon kok. Melodin tak santap kon kok. Rasamu aku mbok gedulinan iku rasamu. Aku kepala desa gak dadi kalaku dhewe ana sing milih. Kon iku butuh lurah ta gak? Yo. Nggih. Nek kon butuh lurah, kon kok gak wedi blas, ha? Wedi yo kon niku. Hey
ora sama aku pampir ngono ah. Kon wedi mbek aku. Gak ngono iku. Lurah lurah iki wedi nono goblok. Lurah iki duwe harga martabat. Ajenono rek reganono lurah iki. Wani piro? Wani piro? Pancene arek-arek gak ngregane blas. Goblok gak mari-mari. Tapi yo ngregane iki yo ndelok barange. Nah, kowe apa nom? Nah, delok dhisik. Ah, wis tuwek 1500. Ojo ditotok. Yen gak untiran iki. Nah, nek gak untiran. Nek untiran iku jebone atos delone jemek. Jemek. Delok engko caken. Piak kok. Kok yo iki 15.000. Masa wis bener rek. Kon sembarang kan. Keneke nuku yo kenek. Saiki menjaga kesehatan. Sehat agak lo ngono sih. Waduh, kopete waras iku. Ya apa? Telepote. Ya apa wis jemek ah. Narine tak idoni kon kok. Medeni gak ngerti, wedi gak ngerti, ngajene gak ngerti. Sing iso nglonggono lurah. Dalil lah ya, kon golek lurah liya mari lah. Apa kalau lurah liya? Kon itu temenan guyon lah serius. Serius. Rana, Rana. Gak oleh ngomong nih kata takoni, paham? Paham. Kon Rene kata lapor. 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 Awakmu? Repot. Repot. Kan. Kandok. Lapor repot kandok-kandok iku padha ae. Lek repot ya repot, nek lapor ya lapor. Kon rene lapor? Lapor. Kan. Repot. Ayo mulai kandok-kandok tak sawati kon iku. Sing lapor sapa? Loh. Salah situ ae. Aduh, aduh. Kan Rene? Lapor. Kan? Repot. Ayo kodok-kodok neng. Sing lapor siapa? Sing lapor? Sing dilapor no? Dilaporno. Sing lapor. Sing dilaporno. Sing lapor sapa dilaporno sapa sing lapor sapa dilaporno sapa sing lapor sapa dilaporno sapa. Jangan cukup. Golek pengalaman kan. Cek gak mureng-mureng aku ya. Lurae emosian. Ya, ro akon. Lurae. Ayo kare wangi wak lurae. Aku cukup. Gak ngoreng-ngoreng, iya tak? Aku tak pindah desa ya. Hei, hei, hei. Lurah emosian ngono.
Erana. Saya lapor, ngacung. Ya wis seru aku. Berarti kon iki ya lapor ya dilaporno. Oke. Langono sih karepmu. Oke. Sing tak celuk moro, sing gak tak celuk gak le moro. Gentelan. Ayo, rene. Lah. Ngene iki lho. Kabeh tak layani antri. Sing gak diceluk ojo moro. Sing tak celuk tok moro. Ayo. Masalah ikon mana? Kau ngerti tak gak sih? Sing tak celok iko, duduk awakmu. Lapa kau moro iku? Sirep. Iki lo nak celok jangkrik. Aku nyeluk iko gak nyeluk kon. Mas, sama rene, Mas. Tangane lho. Lah nyeluk iko lah bener sih. Foto sampean wano rono. Tangane mrene nang aku. Oh, ya lah matamu siwer. Mas. Loh, ya. Lah kok sing rene. Mas. Loh, nanti, Bang. Duh, diceluk gak moro. Ini lagi motong malian. Sinten. Gini bang lo. Niku lo. Lah ya lo gini. Kalo gak ono lo gini. Lo rai motone udunan gue. Lah ya niku lo gak ono. Lah bener sih aku niku lo gak ono. Wis pindah rene. Kadung sepaneng wah nomor uno deh. Jeneng lo di mana? Niki lo pak. Jenengmu siapa? Kulo Slamet. Delek nopon. Pulpen. Lho. Kuwi mboten gak ada pulpen. Ono tapi ngene, gak apa ya? Mboten napa-napa pokoke kene gawe ngono wis. Iya. Halo, Ra. Niki pengancaman sampe niki. Lha apa pengancaman niku? Lah kok mbeto ngeten niki napa niki? Ya alat tulis kanggo ndek balai desa. Jenenge napa niki? Nek cilik petelot. Nek sakmenten niki? Sodelot. Kanggone napa niki? Nek di kantor ge nulis. Nek bengi teng omah ge kancinge lawang. Lah nek teng tegalan ge ngecik jagung. Nek teng ngriki. Nek kon kakean cangkem tak sodo iki kon kok. Jeleng. Nami kula Slamet. Bakul mercane gerontek ta. Alamat. Alamat Karang Geneng. Eh? Karang Geneng. Karang Geneng. Nggih. Dukuhan. Dukuhan Karang Metungul. Karang Metungul. Nggih. Karang Metungul. Desa Karang Modot. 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 Karang Modot. Iku apane kecamatan Karang Lendre. Dari siji teng riku. Keperluanmu. Laporan laporaken Uting. Uting duwe utang kula 100.000 semoyone rong dina sampe 3 wulan mboten purun nyaur. Mula kula ngriki nao nedhi keputusan sampeyan, yo napa sampean selesaiaken dina niki sebab arek niku mulet. Nulis dhewe. Gak melok dadi lurah kok. Kon ngomong gak ana titik komae. Uting duwe utang kula 100.000. Hop. Uting duwe utang kula 100.000. Nggih. Lah kon mbok laporno. Lah mboten purun nyaur. Oh, alasane? Alasane
gak duwe-duwe. Dadi kon laporno. Nggih. Merasa tertipu. Oh, nggih. Temen ya. Nggih. Setiap laporanmu tak catet supaya ana bukti. Nggih. Tanda tangan. Napa? Liwat. Ayo urute nomor loro ya. Ayo blek keblek, rene blek. Lah kome demit. Nak rodo demit ya. Lorae. Oh, nggih. Namine sinten? Jeneng. Liwon. Li. Aja ngembar-ngembari ta. Jenengku iku Lian. Niku Li kula dhewe niku aku. Line ku aku, dudu awakmu. Tapi Li kula dhewe niku aku. Lho, lha liku. Kiranan. Lah sampean dalah pundi? Kan ndak sembrono jenengku iki Supali. Lah jeneng kula Liwon. Aja melok-melok Li. Wis sampean men melok-melok Li. Lho iku Li ku. Li ku. Lho, lha Li ku ndi? Ya monggo. Nek Li ku mbok gawa aku lak gak duwe Li. Liwon. Nggih. Alamat. Niku Sepanjang. Sepanjang. Nggih. Sepanjang iki sih, Karang Pilang iki. Oh, nggih. Oh, sepanjang Karang Pilang. Nggih.